Oli kan? Ya engko. Gak Oli lek sik anyar ora ireng rupane, ijo utawa kuning. Lah lek ditap lagi ireng. Lah itu sing tak maksud ya oli tap-tapan iku, Pak. Oh, senengamu sing tak tapan ya. Wis tapak iki parikan lho jadi. Ayo Yudae ngetap ae. Ayo Yudae bayangne Wino ngae. Kaya Mbah Wir lho, bayangne Bunga Tirah. Bayangne nembang. Oh, nembang kaya ora. Ayo balenono neh, piye. Pakai pelumas. Ah, Warnane ireng. terus Muga Mbak Siti dan Mas Elias salami nyotan sah langgeng. Allahumma Amin. Tapi topa akhirnya. udah biasa. Ayo, yo kan, awakmu kan urung dhewe. Pulang to, Pak. Yo no. Pulang nggih to? Oh iya. Kadung kula mboten mikir. Wes pokoke sauni-unimu aku percaya apik. Ayo. Sikil nano nano. Apa kuwi? Sikil nano nano. Keduren. Nano. Sikil nano nano. Si. Ting-tingane, Pak. Sikil nano nano. Penonton ora benar rupane ireng. Iya. Sikil putih mlunyus ngene kok iya ireng. Ika keselen, Pak, ceritane, keselen. Heeh, percaya nduk seminggu ra mulih ae. Bapak seminggu yo ora lunga ae. Berarti saya yang omah. Cuk, ayo. Rasane keju. Rasane keju. Pak sinten? Pak Margono. Pak Margono. Niki nyuwun sangu. Lah wis dikalungi mau no. Pirang ya, Pak? Lah kene mau piro? Kok hitung ora? 50-an it 400. Heeh. Terus 5.000-ne 3 berarti 6. 5.000-ne paling di sekitar 1 juta mboten jangkep dijangkepi nggih Pak nggih. Ora ngono. Kuwi tanda tresno wis diparingi dirakane. Iya Pak, disyukuri Pak. Nah, ngono kuwi disyukuri. Nggih, diwe yo ditampani, lek mboten yo dinteni. Diparingi alhamdulillah ora yo masalah ngono lho. Ya kan? Panas hutan panas aling-aling tapi gunung
niki lho. Oh, iya. Ngono salah ngene salah. Rewel. Ngene salah ngono salah. Rewel. Ya, ngono kuwi. Dilingke karo kanca-kanca. Iki nduk akeh penggemare jenengan karo penggemare Bu Kesi. Nggih. Caksi lover kuwi ana sing saka Pati, malah admine Caksi Mbak Kiki saka nggih. Ngerti? Sudah. Oh iya. Kuwi guru kuwi. Kuwi calon kepala sekolah parandene mergo tresno karo budaya direwangi kok Pati rene. Biyen iki nate dodol bakso ning Jakarta ning Rapayu wae. Lah bakso Solo ki asli Solo laris. Lah bakso asli Pati, Rapayu. Iya nek dagingnya Pak, gitu Pak. Terus kabeh ana sing saka Mbak Nadia ki kok Blitar, saka Malang ana sing adoh saka Klaten direwangi nginep ning hotel. Ayo ngarep anu kae. Ke terminal. Lan sanes-sanesipun. Bu Sri Surabaya lho kaya ngono kuwi iki caksi. Ya niki nggih enten Mbak Eka niki. Niki nggih saking tebe. Pundi? Niki. Pundi Mbak? Niki. Niki. Ini caksi apa sanidi? Niki sak menika caksi. Ini asline? Sing niki. Asisten kula. Oh. Asisten nih. Oh sanidi lek caksi. Niki Pak niku nggih. Nggih lek caksi iki Cahya Kuntadi Kesi. Lek sanidi kan sahabat Niken Salindri. Oh tuh. Sanidi sahabat Niken Kuntadi ya. Iki lho. Melai. Melo ae. Ayo setuju ra. Mboten. Oh asem.